Pancen aku wong ra duwe wong sarwa
kaya ngene rasane sing tak pikir rumangsa merga saiki uripe mulya bebasan kagawa ngimpi saben wanci tansah katon apa besok bakal kelakon gandeng jroning rasaku arep piye kudu tak lalekne mung siji lengku sekat tresnan kanggo kowe
piye kudu tak lilane mong siji melengku seka tresnan karo kowe saya suwe angledo wong ayu sigaraning jiwa esemu anglam-nglami bebasan gawa ngimpi saben wanci tansah katon apa besok bakal kelakon gandeng reruntungan tumuju manjing bebrayan ning eloke kahanan wong tuwa ora dangan jalarane amarga beda derajate posmu posroning rasaku arep apa kudu tak lilake omong siji lengku seh katresnan karo kowe
Ah, tuh. Ya, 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 ya,